Wes ki ngene, Pul. Timbangane ak bingung-bingung. Aku tak njaluk bantuan karo Mbak Stan Gundul ya. Lah wong iki Bastan Gundul kuwi, Man. Wes, manut aku ya. Setan gundul temokno wong gembel mang. Engko lek wis temu tak opahi kembang telon. Oh, arek wong rono, Pul. Lah kok ono to, Man? Alah, iki lho pasti Mbak Stan Gundul, arek rono. Tenan apa ora? Wes gak usah kakan takon we. Aku udah digudak. Wong wis lak ilang engko. Pul. Wong wedhe wong mang. Berarti enak mampir no. Ya panggah enek to, Man. Lah, ngono jarene ikhlas. Ikhlas ndelok-ndelok to. Wis aja omong ae, Man. Tak bagi pengko. Oke, Pul. Piye to Dik Lunai? Wis diwangi. Gak malah marto suwun. Malah arep dipentung. Kaya ayo dhewe lho. Anggite wis ngayu kowe tok. Aku lho asline sing godake akeh. Tapi tak tolaki kabeh. Loh, kacamataku ki mung nyandi ki mung. Wah, berarti ceblok no. Ngene iki lho, gara-gara Luna kacamataku ceblok. Awasno lho ya. Pul, aku kuburan toh. Wih, soy, Man. Wes jane piye tembas Bastan Gundulmu iki? Kayak arah son kuburan iki lho. Lho berarti wong gembel kemang ning kene to, Pul. Wis, aku jajal digolek yang jero ah. Ning jero. Iya. Wes gah Man wedi aku. Lah terus sapa to, Pul, sing wedeni iki? Pokoke aku wedi, Man. Kowe kok iso wedi lho. Soale omahmu bakal yo ning kene iki lho, Pul. Lah nyapa son kene iki lho? Kok nyapo piye? Sok wong kabeh bakal kan yo mati to, Pul. Apa ganti bener-bener kuburan? Iya jane. Tapi kan jek besok to. Sok saiki padha ae, Pul. Wes saiki kowe pengen metune wonge apa ora? Ya iya to. Lah iya, ayo digoleki. Wis dhisik aman ya, awakmu sing kendel. Pul. Lah umpama aku ning ngarep, lah sing ngawasi kowe sapa? Lah udah dhewe jereh lho kok. Oh iya ya. Lah iya. Wes ayo. Ayo. Iya ya, Man. Ayo. Bet kowe dempul dhewe ae. Lah aku dhewe lho, yo wedi asline. Assalamualaikum ya ahli kubur. Dan nanti wong Man. Kayak enek no. Man. Man. Lah. Waduh, boleh aku tinggal dhewe. Aduh, biasane karepmu piye to, Man? Aku iso tinggal dhewe iki lho. Jane sapa ta pos tinggal kowe? Lagi buktine, kowe kene no. Ngene lho, Pul. Iki mau gek tas aku dibesi karo Mbak Stan Gundul iki. Lek jarene wonge pindah ngising nek kali kidul kono lho. Ngising. Nan ora iki. Lah jare wonge ngono iki. Terus isih ndi kali ini? Lah makane kuwi, ayo kali ini dadi goleki. Lah jenenge golekane wong kok sangel Ram to. Terus kayak nyapo kok ya dadak ngising barang iki lho. Mosok iki dalan wong arepe sugih.
Wes yo. Beh, lewat ketan bensin kon tengah bulak. Ngene iki arep ngetan aja. Mulan ya aja. Kok ya nek wong wasit tok to ya. Padahal lho, ndek wis tak isi 5.000 ning pom. Ngono kaya entek. Gak suka aku. Lah kene cawe do ijan iki lingak-lingung ngenteni sapa to kae? Loh, Mbak, neng kene ngenteni sapa, Mbak? Leh, sampeyan para Mas Kancil sing dadi artis kae to? Lah sampean kok ora jenengku, Mbak? Ya ora Mas Kancil. Wong aku lho gane ndeloki sampeyan ning YouTube karo ning TV. Mosok to, Mbak? Aku mlebu TV barang. Domongi kok. Aku lo pas dulu acara patroli ning TV lo, sama nenek ning kono. Wah, berarti aku wis kondang lho, Mbak. Domongi kok. Acara saman lo wis kondang. Iso to, Mbak. Aku takut, Mbak. Sampeyan kene ngenteni sapa to? Alah, iki malah Mas Kancil. Aku iki kentaan bensin. Walah, kentak bensin to. Kene bakul bensin jek wadoh, Mbak. Lah iya to. Terus aku kudu piye Mas Kancil? Wis ngene lho, Mbak. Sama numpak motor, aku tak suruh komburi. Tenane Mas Kancil. Lah sampean jero ngangkep kok gak kesel. Gak, Mbak. Apa meneh sing tak suruh wonge ayu. Tak akoni sama Mas Kancil. Wis kondang, baik hati dan suka menolong. Wis tongko tak opahi. Dupai. Aku lak bopai duit moh, Mbak. Masalah duit kuwi wis akeh, Mbak. Lah arep njaluk apa-apa ta Mas Kancil? Wis to gampang Mas Kancil. Engko lek wis teko lokasi tak opahi. Oke. Anda numpak, Mbak? Wes angel. Kancil, ayo. Terus. Kenapa mandek, Man? Kenapa ora we? Rezeki nopo? Rezeki opo ya? Kuwi lho. Man. Kira-kira durane sapa ya, Man? Oh yo ora kene. Paling gede wong bakul ceblok pul. Iya paling, Man. Lah terus piye iki? Kok terus piye? Lho ayo lho dipangan to pul. Padahal dhewe entuk rezeki kok. Iya, Man. Kok ya pas iki mung wetengku luwe to. Tapi terus piye iki pul bukae? Lah awak dhewe lho ora nggo lading iki. Wis gampang Man masalah kuwi. Gampang. Jadi apa iki? Weh, jadi kamu piye to, Pol? Kan aku suwe-suwei. Man. Lah durane iki nyandi ya? Hah? Duren? Duren dasmu kuwi to? Walah tiba lagi mengaku ngipi to. Terus nasib kan aku piye iki? Hah? Lah nyapa aku mikir katokmu? Ya pikirin dhewe to. Foto ngamu kok. Gelas cuma DE lo. Wes, pokok iki so kudu mbok joli Pol. Apa gusi kae sing ngijoli? Lah wong ngipi iso disalahne iki lho. Iya ki. Ora, Man. Oh, patah kowe setan asok Pol. Dari pegel aku. Hei, mati kowe.
Hei, di kowe. Hei, mandi kowe. Hei, di kowe. Hei, mandi kowe. Bayu, jane kece ye. Mlaku ra disawang. Beh, jane piye to, Mbak De? Syukur. Walat karo aku pura. Beh, iki jane piye to, Man? Kancane tiba gak ditulungi malah diguyu iki lho. Lah kene tangi dhewe to. Oh, titen ana kowe, Man. Wis mulai saiki awake dhewe rasa sosmed-sosmedan. Lo, gue, N. Oke, baik, Pul. Apa masamu aku dikonco kowe penak ye? Senengane nyarani kancane kok. Man. Aku kasih tulungi tenan to. Loh, Beh, kayak piye loh?